adoh saka negaraku. Ngiri dasar tak tinggal kamuktene ndak pasrahke marang para kawula kabeh. Apa sababe mangkono aku kepengin mertobat? Kabeh lakonku kapungkur, lakon-lakon sing ora apik tak tinggalake. Aku kepengin urip kang mulya donya ya mulya ing akhirat. Wangsiting jawata aku kudu suwita marang Begawan Bima Suci njaluk diruwat supaya kareben tinampa kabeh tobatku iki mau. Ana ngendi Begawan Bima Suci kuli kesuwun wonten ngasu paduka sapebar. Wah, ana butuh anyar ya ini lagi metu sapa kowe? Kula pun Prabu Karungkala. Kowe sapa? Aku Werkudara. Werkudara? Iya. Kowe arep nang endi? Maratudana Werkudara. Ana ngendi papane Begawan Bima Suci? Yen wis ketemu arep apa? Aku bakal suwita ngasih Begawan Bima Suci. Bima Suci ora ana sing ana Werkudara. Lho. Yen ngono padha ae. Beda. Yen Bima Suci ki pendhita nek Werkudara mung wujuding satriya. Wah. Mongko aku pengin bakal ketemu kelawan Begawan Bima Suci sabab aku pengin mertobat. Pengin diruwat dari Begawan Bima Suci sing bisa ngruwat Werkudara carane tukakku tanpa tono. Panono kuku Pancanaka. Wah! Kana samara pamoring suksma sinuksmaya wenahya ing asepi wah siniteng Kresna kakangku Yayi Werkudara iki. Iya Kresna kakangku. Wah padha becik Yayi. Pangestu ning criteng kakangku. Pun kakang nalika semana midhanget kabar jare si Adi nyemplung madaning samudra
golek banyu Pawitrodi utawa banyu Perwitasari. Suwe ora ana kabar meneh jare ana pendhita ing ngarga iki lasa jenenge Begawan Bima Suci. Ya aku pancen ingkang dadi pendhita ki. Lho, nalare piye ya? Nampa tau saka pukulun Dewa Ruci sing aku kudu ngaparake marang kawruh panunggal marang sak sapa wae. Oh ngono. Iya. Nanging kabeh mau kanggo srana nggonku bakal nyuwargake marang Pandhu bapakku. Apa wis kelakon Yai? Manut dawing Bathara Guru. Wektu iki wis kelakon bakal munggahake ing swarga marang Pandhu bapakku. Oh, ya syukur. Syukur seketi jumur mangayo bagya pun kakang marang sira Nyai Werkudara. Ya marga saka lekasing Nyai Bratasena. Tumuli bisa nyuwargake marang wong atuwa masakloron. Ya iki salah sijining tulodo Yai yen to dadi bocah kang soleh tansah ndongake marang wong atuwane ora urung mesti Gusti bakal ngijabahi marang panuwune. Iya jledhengesna kakangku. Yen to kaya mangkono ayo Yai, ndak kanthi balenganing Praja Ngamarta. Kumpul kaliyan kabeh para kadang pesakno Yai Prabu Puntadewa. Selak anggone ngantu-antu marang prapteng sira Nyai Werkudara. Malah iki mau Yai Harjuna juk uga wis mluru marang sira Nyai Werkudara. Iya pancen nalika semono mancing dadi murid Bima Suci wis ketemu kelawan Werkudara. Oh iya syukur mangayo bagya. Kanthi nen sisanan Praja Ngamarta Yai. Ayo tak derake. Wurung sing dadi Begawan Bima Suci ya Werkudara. Wah, jarane wis mati ora sida mati karo Werkudara kenceng Bratayuda dina iki. Werkudara kowe kang gawe onar ana Praja Ngastina. Lanyo-lanyo dadi Begawan Bima Suci. Patine kowe kanggo srana ngrebut pangasa negara Ngastina. Iya. Oh, katone kowe satriya. Luhur bebudenmu jeblek tek. Aten-atenmu. Buktine jare kowe ora mengko pamrih hewotene kowe si milik para Praja Ngastina pendhita Capopo kuwi.
sombong banget mergi sampun esuk sampun jam sekawan mancine bubaran kula seneng banget Ndara kula Gus ora kaya Dika Ndara Werkudara paduka sak bangkit nyenaken sagem memala nggih memalaning negari nggih memalaning tiyang sepuh paduka sareng paduka dados pendeta Begawan Bima Suci Nekaring Astina ugi wangsul dados tentrem gemah ripah loji dawi karta tata tiraharja senajan ratunipun Duryudana ning amargi kawulanipun sampun pikantuk ngelmu saking paduka Ndara Werkudara kapikalipun ingkang Rama Prabu Pandhu menika sampun nyuwarga amargi saking ngamal paduka menika wau Ndara iya Kakang Semar mugi-mugi menika mau saged nyembuh kuncaraning negari utawinipun dusun Cikuning Rawapu mriki mugi tansah ayeng tentrem boten wonten lampan menapa-menapa iya ngaturake gong iya kula nggih ngaturaken dedonga muga-muga ponakan kula pun nandika bintang pangestu dados solare ingkang soleh ingkang migunani tumapagami nusa lan bangsanipun kados paripurna Gus mboten namung kula lan paduka ing ngayahi wajib dalu menika ngaturaken gunging panuwun awit saking kawigatosanipun lan nyuwun pangapunten dumateng sedaya pamirsa para pamirsa ugi sedaya para kanca wiyaga tuwin para kanca waranggana wonten lepat kula nyuwun ageng pangasami wong niki nggih tasih wonten salebeting dinten riyadi utawi lebaran masane wis ora sabar men ugi dhumateng putranipun Bapak Kasman sakeluarga mboten ngaturaken gunging panuwun tanpa pepindhan lan nyuwun pangapunten ingkang tanpa upami awis sedaya kalepatan kula lan sakanca rombongan wekasanipun ngaturaken sugeng riyadi 1203 dosa gangsal Hijriah kanthi atur minal aidin wal faizin nyuwun pangapunten awit sagung dosa lan kalepatan kula wasana cekap semanten atur kula wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh